warahmatullahi wabarakatuh. Iki belajar download bahasa Jawa. Bahasa Jawa iki biasae wong gak ngerti ya wis penting ngerti wong Jawa. Hahaha. Coba ngelawak ya. Belajar download. Nah, petek iki mau metu iki download. Wis mari metu iki baru ngelek apa sing di-download kayak misalno YouTube. Bukane YouTube. YouTube iki kena di-download kabeh. Karek nempelno iki. Nah, link iki di-copy alias empuk apa aran dicipik, di-copy salin. Mari di-copy mau dipetek kene nang YouTube dijike delok. Iki dibuka downloadan iki metu iki. Metu iki terus dipas kene metu iki yo. Yo dulur, hahaha, mbek ngelawak titik. Mari ngono terus di-download. Nah, iki tekne download, klik download. Metune nek kene. Metune engko ngenteni iki engko mlebu kene jalan ya dulur. Ha wis ngono ae dulur. Karek ngubah MP3 iki tak ulang tak ajari bahasa ngrubah MP3. Nah, mrene. Misalkan video kepengin di MP3 no, dipetek iki. Klik. Nah, digelekno nang MP3 iki, MP3 iso diubah nggone sembarang iki ana pengaturane. Nanti rubah ning MP3, klik MP3 terus dicikik video nih. Nah, video misalkan video apa yang kene ono. Misalkan video ndio. Video nih, dolanane anakku. Iki lagu lucu itu loh. Nah, di oke. Baru di convert video. Diklik metu nek kene. Iki downloadan. Nah, iki jenenge buka. Oke, dulur, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.